Panggung ndukur kali pas. Pas tapi lek iso ya rada maju mi. Iki kok iso belek langsung biur ratus. Kono nggon maneh ta panitia iki rek. Heh? Iya mek wedok kecemplung akeh sing nulung, barang aku kecemplung diguyu. Terus ya itu telon. Mlebu kampung kene ya rekoso. Rekosone piye mi? Sak jebleke melo Budi Wijaya gak tau ditakoni kartu. Kartu apa mi? Kartu parkir. Kartu parkir. Mlebu ditolak. Loh, sampean ditolak. Lah sampean gak kenal loh, aku Mami Okta. Matane katarak ta motor kono tulisane Mami Okta. Loh, mungkin sampean iku gak modon. Nek tulisan iku bae wong iku biasane kacamataan gak kacamataan. Tak buka sret. Aku yo wis gelungan, Jek gak percaya patinia. Panitia. Panitiane gak percaya. Gak percaya. Sampean gak oleh mlebu. Kok oleh mlebu? Terus kok iso mlebu piye? Tak celatu panitia. Kok teladu piye? Aku iki tanggapan melok Budi Wijaya, Mas kula niki Mami Okta. Gak mungkin aku ngondol gelungan. Terus kok iso mlebu iki mang lho piye? Akhire Kesuwen tak telepon Abah Didik. Marang ngono. Gak apa-apa Mas niku kengen mlebu niku ingon-ingon kula, langsung aku mlebu. Diterno pisan. Diterno. Nandi wae panitia mau. Tak celatuke. Lah iya nggih. Sing penting sami sehat sedaya nggih. Amin. Padha rukun sedaya nggih. Dijawab rukun. Karo kanca gak kompak, ditangkapno ludruk larang-larang. Rada maju mi. Mas Karo kanca, karo tangga, karo maru. Cakar-cakaran iki kok. rusak jare. Nggih monggo Bu Inga. Nggih saderengipun dalam aturaken matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia. Ugi mboten supe dalam aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun sedaya matur sembah nuwun. Ugi seluruh masyarakat punten iki mi Grabakan Kecamatan Tulangan Sidoarjo. Matur sembah nuwun sanget Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusikan Jombang. Lan boten supe sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketokane niki boten kompak nggih. Monggo dijawab sareng-sareng salame. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong desane. Ugi kaya selamat sedaya senimane. Monggo dijarap kanthi ikhlas. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjung dumateng para sepuh pini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun katur pinarak jenengan ingkang sami mirsani pagelaran ludruk fenomenal Napa? Budi Wijaya. Nggih. Yuk Nggih. kerja bareng dalu menika sesarengan channel YouTube anak-anak kulanang, dulur-dulur kulanang kabeh. Matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan Mas Dion MKD saking Mojokerto ugi Baskomania ugi niku sing tenganku napa Mas? Gak patah betul Mas Mane tak takoni maneh nggih matur sembah nuwun yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV nggih Mami. Tasih nyengkuyung dalu menika sound system-e. THJ Audio Ugi lighting-e Pak Bu. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Ugi kaya matur sembah nuwun sowane para sederek dulur-dulur kula sabu ingkang sampun rawuh. Nggih. Temriki wonten rombongan Kopior Setro ingkang dipun pandegani Bapak kula Roni, Bapak kula Jarwo lan Mas Aang gantenge. Iya teko ta iki rek. Matur sembah nuwun kagem grup setia saking tim Kopior Setro matur sembah nuwun rawuhipun ugi
tim pedot jalur langit yang sudah menyaksikan di saking YouTube pundi mi tim pedot jalur langit saking pundi nggih perwakilan saking Bapak Haji Suun Pak Haji matur Suun. sembah nuwun ugi saking Tranjatim matur sembah nuwun rawuhe Tranjatim. Sabu seluruh Jawa Timur matur sembah nuwun rawuhipun ugi saking Lamongan Tikung nggih Mami Sugeng dalu Segodo Bancang Tarik Dalu. matur sembah nuwun rawuhipun ugi Bapak Kuswanto Sugeng dalu saking Samudra New yang selalu nggih ikut dan hadir Ndi, Pak? dimanapun Budi Wijaya pentas pasti nggih pun matur sembah nuwun sedaya kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Wis kok sampe foto. Kok oleh mlebu wae dipoto barang. Yuk yuk. Nggih. Dalam menika padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari sesarengan seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Monggo saderipun diwiwiti Sekarsari duo iwak keting. Pas ya, ndukur kali. Dalan sepur delon pati ajar memor kati-kati monggo kelor sampe meresani kebiar cerang putih jaya. Nggih menika Bedayan Sekarsari monggo dipun aturi adik-adik awake dhewe yuk. Nggih. Aku tak mepet dulur-dulur sebelah kiri ya. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Sembah nuwun. primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Saking pasukan Kopior Setro matur sembah nuwun. Bapak Jarwo kali Bapak Roni. Nggih. Niki sing dereng disebut niki penggemar setia saking Balung Panggang. Iki ana sing komen Nggih, grup Wah. PT Anggrem. warung kopi 3D kok gak disebut tak sebutno yu pimpinane Ibu Nini Oke. Nasution. Mas Pompom ugi Mbak Vita matur sembah nuwun rawuhipun. Mas Darso Tuku matur sembah kompor ning Surabaya. Mas Bola Utaman. putih Kopior pancene istimewa lho pariane tok 50 rek. Sembah nuwun. Abang biru ana ijone aja diganggu aku ana sing duwe. Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi karuan umur kari senenge wong liya sing duwe. Bu Inga, Nggih, niki wonten informasi saking panitia dan juga ketua Ludruk Budi Wijaya. napa? Untuk yang mendapatkan kartu ini jangan pulang dulu, akan mendapatkan souvenir. Oh nggih. Mega ono boleh langsung menghubungi panitia kali ketua Ludruk Budi Wijaya. Langsung kemawon. Tak simpen arek kartune. Ayo. Ya iku lho wonge, iku lho wonge. Untuk Masih aku si berai cantik wedok. jelita Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara. Coba aku gak berai wani gelute iku mau. Berarti metu lanang sampean. Gak apa-apa jane lanang. Dungaren jamian gak bengok-bengok sariawan cocot nak.
Aku Iwan paling ganteng kok dereng dugi. Oh ngoten. Ya. Ana sentir Mbak Nini lengone potro diwasaku mikir ngono gak rumangsa. Nek nang coba mampira sengon lemah genah akeh wedine penoga sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa medine. Ayo. Kalau gelem mudhun tak cemplungno lho. Ayo. Hoi. Kecemplung nak. Aku medeni arek cilik. Kengko lek areke sawanen sampean kudu tanggung jawab lho Mi. Gampang mek sawanan bapake sing ganteng menghubungi Mami Okta tak dilat. Lek bapakne ganteng, lek bapakne elek. Tak gibeng. Langsung kemawon. Sing duwe Gunung Cupak ning Sanana Disco dan ning Marsa Aprilia. Tolong ojo menghalangi pandangan sebelah kono. Arono. Kono. Arono. Percuma Iwan gak teko. Sering anak kayune waru, aku kelingan yen ditinggal sliramu. Semarang mampir kos-kosan, kadung sayang dianggep koncoan. Pelasteri dibuntel kodhong, sing tak tresnani duweke umum. Mami ndi pacarmu? Kon daleki pacarku ta? Lah iki. Langsung kemawon. Manise Jawa Timur, tiga seniwati sekaligus Ning Putri Agung Sedayu, Ning Kiki Amelia dan Ning Nyantika Dimasari. Nggih Mas Samian sabar nggih, sampe kan haus. Seluruh pondok kali lho. Rupane kaya ketik. Ngombe es kopior ning tengah segara. Pancene tim kopior setro grupi nyoto lho ya jos lho sembaruan bapak kula Jarwo kali bapak kula Romi andeng-andeng anu pilingan gak mani mandek saya kelingan Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Seneng bojo ojo kemaki, beda bojo beda rejeki. 3 personil antibiotik sampun katur jenengan sami. Nggih, sing duwe horeke sak Jawa Timur. Juga pelantun tembang-tembang manis campur Sari Budi Wijaya, Ning Ika Rempong dan Ning Anik Kumala. Ojo kuatir Mas Samian, mari ngene nggih. Nggih. Berasa onang sawah iku ake yuyu. Orke Jombang siap-siap. Kak orek.
iki serapat didukno maneh Sekar Sari. Langsung kemawon katur sederek kula monggo puing. Peranan-peranan penting Budi Wijaya tiga seni sekaligus Ning Apa, Le? Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna, dan Ning Rizky Tasdikin. Mulali-ali mripat kuningan mek abad jarwo gak teko abaroni gak teko aku tanah sakelingan bu kelingan apa nih gimana kok tiga personil saking keluarga dalam Lutut Budi Wijaya langsung dilancengakan. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, dan Ning Titin Subayu. Sugeng dalu, wah iki pengreman asli niki. Nggih. Manuk kepolut ning Surabaya pancen kaji suun tresno marang kula. Sabaripun pengereman saking keluarga dalam Lutut Budi Wijaya Mbak Titin kali Mbak Susan dipun lajengaken pemain sinetron Yang lagi kondang membuming mami di jam-jam yang tertentu. di YouTube YouTube napa niku? juga di snack video di TikTok. Ning Endang Sukendut dalam sinetron, CEO yang torok lanangan. Ning Sartini dalam sinetron, Arisan Brondong. Pariane gawe tim pedhot. Walang sangit kok tak ombeni tim pedhot jalur langit tetep di hati. Dikasih suut. Oh. Sampun kula aturi temriki pemain sinetron monggo langsung kemawon senior saking keluarga dalam Lutut Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Ingkang nomor kali Ibu Mary saking Mojosari. Ning Erma Arifin Saking Jombang.
Monggo. Lah iya. Iki anyar iki. Tantang genduk sedot. Gak enak tepak bolokku kon mbok kon sedot-sedot. Mbok kira apa? Nggih. Nggih menika sedaya seniman saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sowanipun para warga dan juga yang menyaksikan di YouTube nggih yuk. Nggih. Nggih Bapak kula Haji Roni kali Bapak kula Haji Jarwo. Nggih Haji Suud nggih sampun rawuh teng mriki. Matur sembah nuwun. Blender Mengguri. Langsung kemawon Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga. Mbak Putri. Untuk tim Kopior Sentro Bapak Haji Roni Ugi Bapak Haji Jarwo. Kopior Sentro sehat selalu,
pinaringan berkah. Wong Setra Kopior kalebono sih. Bersawi sampai kering kulit semistiri kita sopo Ojo kuatir si akhirnya kita urut antar kulit di zona pekyo Kodong sawi enake ora apa-apa ati iki kaya mongkang gorika Duta raja sacorok dipereteli dong sing percaya bedalan dodo iki dong sing percaya bedalan dodo iki Mas Jono Nang ora matur kulun ison bedhong kangge keluarga dalem Kopior Setro ngersakaken gelo Mas. Nggih. Sembah nuwun Abah Jarwo Baroni. Gelo katur njenengan sami. Alhamdulillah. Tereniane sadèrèngipun. Tereniane. Lagu ini khusus Mas Iwan Setro Kopior. Rindu
matur Mbak Nini jerakane warung 3D. Tak pikir sarep Mas. Sing penting Ditutup full jarem-jarem. Sampun kabarang temangipun o kasihku o sayangku. Lagi. Apa niki? Dusun Gerabakan Tulangan Kabupaten Sidoarjo istimewa. Apa ya iki? Betok bulan Idam jeblok jeblok. Sing duwe bayang koprak jadi kemae. Ada masih harapan. betok bulan Ayo. Sembah nuwun Abang. aku penasaran apa ya tenang kowe dodolan jajan nyawang kowe sebar kolak jajan mesti wae jajan yo Alhamdulillah.
joget mawon Bapak. Ya. berjuang ningkatno pembangunan Banteng maju Gimana kau kalau mau patatan saban pertanyaan Sekar Sari yang diperlajakan keluarga dalam seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Wara-wara informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Ros. Yuk yuk. Nggih, Mami. Ana wong Jawa uner neng jroning Sukokudu ing lan pas pondok. Bejo-bejane wong lali cik bejo sing eling. Among rasa ki among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser mriki di malam hari Lan kula ning Inyo Wijaya. ngaturaken sugeng salulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.